Usaha aku satu kendel bondoani. Sing blabar kawat kenteng ngombe iku ora ono. Sawi jeneng bab kejaba mung ngumpake pati utawa urip. Yen ora urip mesti mati. Ora usah kadin surat montor kaki sawangen. Oh, bener. Katurungan. Andelan ring pojo sengkoko tuhung kidho manggala. Semangkai sungguh di teman golo pantas dengan jengirat yang berarti montro. Thank you.
jokro pando nyuk gemulung manung sering soto kuro tambah Listen. Yeah. Lawe ayam bakar kamu.
pitik piro? Pitik 20. Ngombene? Ngombene banyu bening weton bekonang. Pirang gelas? 10 dream. Wil. Pokok rumah sangu umai kesenowi restoran jalur sembarang kali diharan nih wis jalin murid menang bering payukan aku ndak lu pinangkan lu panggungin putramu yuk ayolah pinangkan nih kaki Terima kasih.
jus tekan ngisor di dalamnya kuat jabut ora ini orang kuat tak sambati ngantainya tangan aduh orang kuat nih keras orang kuat lah yuk tanpa teh tanpa apa-apa orang kuat halo lalu aku ane si dene Ah!
ngapura ngeni raden yen aku gelem ngapura opane apa yo tak opai mbok opai opo pokoke tak opai opo ben tenan lho ya wah dadi Joko to nganti gedhe kusmin lagi lho jejer karo wanita iki lagi presiden ya niwit tampil lah. Pantes iki kabeh iki ora iso sekolah. Kok malah ono bocah nang manis moro dhewe biyo. Sing tenan lho. Kowe ora kena mbendani cahmu lho. Yo yo sing ngono. Nek ora bakal mbendani atur waktu. Bikin mereka pakai pintu gak gandung ayune tumpuk undung nomor 6 dasayo ayu lengkong-lengkong rindu wengi
jadi pakti. Pin Prabu Tuan luwih dolo kandang musim. Kokro sono, kokro sono, royono. Panro ing mata kapo. Kulo iku cek aku si penati. Jo, nderek bareng manunggal iku cuman dulu. Romo Prabu. Ngaturaken sinuwun pangapunten Bimo Pikunjuk Romo Prabu. Romo bukti kukun cuomo bela tau iya gir banyak dari sekolah beratnya sepuluh jadi si ratu bukti marang untuk romo mugo-mugo kita pembeli kipat dan ramahan sasono cuman dulu mumbai kokro sono pun terdapat romo ini bongsok itu rojo bali marang lajene kuno ini sepuluh ibarat seringi usansan jokolo umum umatan teping langit sedih lemahnya itu bongsok yang maling waktu waro yang itu disini tekan boning suraya yang jenisnya apa korosono ngenteni dulu kayu sino bakal dulu jemlin nonton di Gormat dulu mengono saranan ini dulu saran itu nopo yang kaget dan lo tempuh sebisa kudung lakoni sesirik bibit dulu yang ini tidak utus jeneng selaku prihatin yang suku ini gunung rewan toko matko jangkan utawasi kapin-pin nimun bagi mati-mati nonton nih putra putri akmat jani nonton endang akmat dari panto sopok kan tak nonton jantung ramaniro sabab nah indro bung beritorek mau jenengnya kudu tidak ingin ini garawa rame suari dulu murah bagi penggalin dari kuno meki ayo loro yono orang yang tak kanti panting jenengnya kedaton dulu oh.
Raden Permati. Mengkeri Putragung Negari Manduro mandek ing madyaning wana Rewantaka. Samono ingkang lajeng nandhang Sungkawa malah panggawa goro-goro. Trinenggan swantening dandang gula winir dening salah satunggaling paranggon ingkang sampun kepareng rawuh ing dalu menika. Monggo sik sapa sing pat dedet idem ayo sapa isa. Yuh, yuh, tetangnya suara. Sopo ubet bakal ing liwet kapur bawang jagat sereng akeh dan mokang podo kereng poro pangar sopo do buteng poro do amudi seneng seneng teman akeh perawan kang podo kang dilok kokong cilik diriwang nyambut gawe plek belanjani titik dino dino gelem nyambut gawe kosong awan digo bengi bengi digawan ngarep-arep anak-anak bisa terus sekolah. Sopo ngerti besok bisa jadi dokter atau tukang insinyur. Krisis ekonomi kang tanpa ates. Regan sembako saya dedel, ajine rupiah saya anjlok. Salin celana ora bisa timbang bingung luwih becik didondomi.
nyandang sak-sake ora dirasa mangan sakanane ora ngesuwo. Omah Arya dipetahnoke dene pikirane tetep stres. Mergo anake mutah njaluk ditukokake tiger anyar gres wetong dealer. Semarine jelantah jarene wong pinter rakyat sing duwe negara. Lah kok jebul cengkah karo kasunyatan. Rakyate padha klenger jebul pimpinane padha repot anggone padha keras. Kabeh-kabeh padha mengatasnamakan kepentingan rakyat, jangan-jangan bohong belaka. Aku ingin sekolah yang tinggi sekali. Tapi apa bisa ya, ngomong saja sulit. Kita semua tahu keadaan sedang susah, tapi anak-anak harus tetap sekolah. Kerusuhan tidak menyelesaikan masalah, Bur. Ingat. Ya sekumpak lho ya. Naik ke puncak gunung, tinggi sekali. Kiri kanan kulihat saja banyak pohon stroberi. Pohon cemara yang ada stroberi. Peserta uji nyali malam ini dinyatakan gagal. Saksikan terus kami dalam dunia lain episode berikutnya. Saya Hari Panta. Mengomong lu jaring wong stres, jaring kang ora ganep nalari. Lu bingung pating kelongan. Timbang bingung mikir utang, mangesti marah. Sirpeng kang goro-goro. Nambi anekar sepok terto kencanan. Thank you.
wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wala hawla wala quwata illa billah. Babi nasta'inu ala umuri dunia wa din, la asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa salim. Sanipun para tamu gandeng menika lha ngetengket wis pisan nika sowan wonten kedhu ngombo mriki kula pun Mas Demang Petro saking Pura Mangkunegaran kula sebat Demang awake kula ing Pura Mangkunegaran menapa jering abdi dalem Demang pedalangan ing sekolah dalang Mangkunegaran Surakarta ingkang sakmenika dene Kanthi Gusti Sri Mangkunegara kaping 9 dipun tingkataken dados jurusan pedalangan Akademi Seni Mangkunegaran ing Surakarta. Kejawi sekolah dalang kawula ugi mucal ing padhepokan dalang ingkang sebab padhepokan Sawo Jajar. Siswanipun antawisipun nggih anak kula Mas Supesno Agung ingkang nembe dadi nganten ing dalu menika. Jangkepipun kawula mapan ing dusun Jaten tlatah Karanganyar RT 02 RW 20 Jalan Dieng. Nadyaning tlatah kedung ngombo mriki nembe sowan nanging ing Solo menika kula sampun kasusra dalang tok. Ha. Ing Solo manggil kula sampun kondang dalang tok. Tok tidak dalam arti memuncaknya karier tapi singkatan saking TOP tanpa upah urun. Nanti kok kula kok ngerti terus ngerti sahabat kula menika inggih namung mesuti dawuhipun para luhur-luhur senior kula nuntun kasipun para Kanjeng Kyai Dalang Luhur tamenipun Dalang kang kapisan Raden Sahid Kanjeng Sunan Kalijaga ingkang sasana ing Kadilangu menika Kanjeng Kyai Dalang Sunan Panggung ingkang sepisan dipun ajengaken Ki Ageng Dalang Dipayana inggih Sukanyana ingkang sumare wonten tlatah Grobogan. Menika ugi undang menika tlatah Gondang Gedung Banteng menika petapanipun Kang Mas kula, Mas Lianto, Mas Sudir. Menika rumiyin sok teteki dhateng Ki Dalang Supanyana. Ugi pitutahipun guru kula ingkang sampun swargi. Ugi panjenenganipun Bapak Darman Gondo Darsono ingkang sasana ing Tambakboyo. Kala tanpa rupi kula menika nate ngengir wonten Tambakboyo langkung saking 3 taun. Duit kula dipun mucal dening Pak Darman wonten ing kampus STSI nalika semanten. Ngantos dumugi sedanipun menika klentu sampun taun 900 sekawan. Lah sini pun kemudian kula Bapak Ramin menika ugi kuningani para kula kagabung ing Tambak Bayan. Dalu kita mligi kalau sowan ing kedung ngombo menika pinangkani undanganipun anak kula pun Supresno Agung Subroto anggenipun Margya anggenipun palakrama nadyan menika ngunduh mantu istilahipun sabab sampun pinalakramaken ing dinten sanes ing dalu menika kepareng ngunduh mantu malah kalau sonten sampun dipun regengaken dening Ki Dalang Bapak Haji Untung Wiyono Bapak Bupati ing Sragen biyuh-biyuh ramene sindene nganti ora sedeng. Wah, bareng Pak Bupati kondur ini pasti dia jatuh melu menguap.
Alhamdulillah iki sing ono akeh banget. Mboten menapa-menapa. Mboten langkung kalau ginaung derek muji dumateng anak kula. Sageta wilujeng nggenipun kapala krama sebet bapak pamung ganti. Slamet ngajeng slamet sak mingkingipun mboten wonten beda menapa-menapa. Sumarang basa modho pinanyantan kalih saged patut untuk runtungan jodoh sejati selaminipun maladah warohmah istiqomah. Amin Allahumma amin. Ingkang boten dahar saged ngelamin. Saturan malih ngaturi sasi lasin duwolu dina pitu pekenan gangsal dipunaturi mugi paling hormat paling sangat sangat dengan saya ingin pun buat menurut beda menopo menopo kan juga biarkan sasone yang baru menikah menyamakan suara dengan nada dasar roh inggit nah jantang ini orang sederwa ini orang kena kenduk wong jubing mana lu kita menjagok Oh saya ubah kadang tuh sepuh singar tok ngastori rosworo gitu tangguh gitu sore nanti saya ini bisa binara sama gonong bang tak matur kadang-kadang lo saking keluarga agung rosong gitu nih kok rosong ini kalau pengen jadi kenalan tunggal bolot tunggal kalau menikah mulai datang berikut menikah kadang datang juga kalau piyambak sebab Solo tambak boyo, antai pun tahun sangat gosok, bisa mau sekawan, lino. Meh, sabun dinten sepisan. Ingin mudi kawro, kapan kali pun tidak akan skripsi. Alhamdulillah. Mulai seriwati pun, guru kulo, Bapak Dharma. Wimet saking pundung teratak laten. Tidak, datang tambak boyo. Nah. Mereka satu semuanya apa? Menulis anti rapi dados buku menungkau sejarah yang tambah goyo utamanya pun yang gondang ngedung banteng nyatanya pun dalang sedoyo kemauan utamanya pun cerita nom-nom ini ya sabutan garap tiru tambah goyo orang muka yang kan nom-nom atas pulau Mas Kresno Mas Eko sami derek Kemudian ngaturakan panggung dan tinggal sampun sumare. Bali yang madaki suara roh. Roh. Yo cewu nyuwun bungan marang gono pengerapit kabeh jiro lupa ya. Bagus. Kang Mas suara suara tok Mas. Jiro lupa. Matur nuwun. Sindene ya. Sing gender teka dhuwur ro ya ro iki kepiye to ndru roji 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 monam ciro ro iki gawat iki roji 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 monam ciro ayo gel terus gel Selendang biru
singkang pontok mereka piyambak ngadem kota tinggal kopi monggo sing bangkit ngomong ya sih eh dipeni kaya ngono kok ya ora entuk diajeng lho dipeni kabar terus ndi wah di pengendang ini kalau kayong yang tidak di dalang ini awalnya juga yang mulang alhamdulillah saya ini sudah di pengendang tenang dan di dalang tenang ini orang ini orang yang dewa ya ayo kalau disyukuri terus kalau yang ini wah aku melu guna nah jenawak kesel kabeh minggu ini lagi bokong soko Jakarta tetep pun romo soang nah dasar papane jembar lampune padam tamune mau sore kebak dasar rawang Pak Bupati lho kok yo jangkepi gamelan pelok sendro kelire sak menambane wong panjenengan ibu ibu Mas Kresno seniman sing kondang seniman sing grapya semana kangkane akeh mulo ya dirawi warang guna sampeyan akeh. Terus sagen iki mah wis kondang pusat kabudayan kok terus. Sinden sakmene kok ya apik kabeh ayu kabeh. Nah dan sing tuwa Mbak Ayu Mentir kuwi ya semangate jek piyuh yo. Ah ya ngono ta Bang. Oh iya tenang. Aku percaya terus dasar bidangane ya mengalir malah iki ya wis ingon meneh. Kangkane bunga lem edin-edin kok kok yuk malah ngomongi ngontok dong si orang ngerti ini dikir orang elpam panganan ngomongin jajan ini minggu yon alih mong yuk tenang tenang emah mangan mu yuk sebatin gue kok malah ngomong tenang kok terus temu judulnya anak orang nanti pas no syukur ngir muka-muka lestari ya gue omah-omah rajan dalang rajan penyanyi ya kulino menga mengu lakon si ngololo ini kan juga orang tua tua bian tapi ya juga lu melenga melengu rajan nikah ini nyeneng kene aja seneng nikah enggak lah ayo aja kayak bagong kuwi berabi ya lah iki resikone dadi wong ganteng iki ya kaya aku iki ah beden rumah kandhani ya wong iki nyawang aku iki ya enak neng nek tak tembung mesti gelem wangga ora pokro kok nah sing baku gending kadang-kadang marang ngono wis begini niat mabuk cara kerepotannya keluarga ini Mas Kresno ide-ide bapak ini kita tepungan lah di mana ngawat di sini kan bahas rakin di daerah orang Sumber Lawang tanon nggak bukan mereka ini yo ketemben ini buat menowo bisa disambung mana mau hari siapa di sini nang ini ya kayak lu kan garing
Sewu, diajari. Iki sing sanding aku tedeg banget iki. Tak turing stomik kok iki. Iki sore mau mepet Pak Bupati kok ya ora dikongkon-kongkon to yo. Sugeng dalu cahyu. Sugeng dalu cahyu. Sering dalu Mas Kentri. Nggih. Kepalo dhewek tepang nggih asmanipun. Nggih, paling tetep Sri Ambarwati, Mas Bro. Apik banget. Sri Rezeki Ambar kuwi ngambar-ambar wati wedok. Sri Ambarwati. Lenggah iku dateng pundi ta? Lenggahipun dateng mriki, Pak Mas Bro. Saiki, saiki. Kita kelahiran ulung puluhan semene lenggah ya ora mudeng. Alamat-alamat iki lho. Alhamdulillah mereka dari pengkali. Wah. Sampunnya. Alhamdulillah sampun. Nomor telepon? 3030 ini. Ajeng. Matur nuwun Mbak Ambar. Lerek nanti kok ngetan apa ngalor ya? Idul. Asmanipun jeneng Prasetyo. Prasetyo panjenengan. Prasetyo Mas Kedro. Prasetyo. Mas Yo. Wah, kuwi bolongan Setyo kuwi ya. Berarti akeh bolongane. Sanjimu kok ya ngawur to. Ya ayo wis ngomong. Priayi, oleh priayi ngene iki lho, terus iki wanita sing bisa ngangkat derajate wong lanang iki koyo enggak pas iki. Iki tembel-tembel ora dhuwur ora cendhek. Wangke setya karo wong lanang ra ngono. Tapi lanange dhewe. Eh, matur nuwun Mbak Mas. Nggih, riyen, anunipun lenggahipun dateng pundi? Banaran. Banaran aku mudeng banget. Status nona nyonya to nyanyo. Nah. Ya, matur nuwun. Lerek le. Balagi. Kita tampilnya bintang kita malam ini. Rol kita malam ini nona. Sopo iki maksud. Kurang tinggal ya, cuma terlalu utang lah. Asmani pun jeng cahayu, sopo. Iya, dalamnya Sri Mulyani. Sri Mulyani. Sri Mulyani. Sri Mulyani. Omo. Mbak Sri Mulyani, papan enggak ikun? Ibu merancang nantingan. Merancang nantingan. Tasenyonya, apa? Tasenyonya. Sampun nyonya nggih. Sampun peputra. Sampun. Pinten? 6B sekunder. Sudah, Pak. Nek siji iki jek finish kene sak lho. Jenen. Terus lerek ngidul iki wis anak wedok ya, Dok. Cekel mik iki. Sinden iki perawan karo ora iki yo ketok lek nyekel mik kuwi lho. Ya ini minggrin. Nama lengkap? Yeni Sulistiorini. Yeni Sulistiorini. Alamat? Sulistiorini. Oh, matuh. Status? Nomornya Mbak. Ya Mbak. Apakah sudah punya pacar? Ini sampun. Sampun? Sampun. Jadi harus dipek gendru deh, Ben. Aduh. Apa kurang bagus mau gendru? Oke. Mau garong dulu kok.
Wong ora tau topo ngono ya sebel. Topo kurang maaf, Mak. Derek, gajeng sing petani. Asmanipun? Sarti. Mbak Sarti, Pak. Cicik prasaja ning apik Sarti. Alamat lenggahipun? Di Sering Rambi. Sering Rambi. Rambi niku taksih saged sampun ngawi nggih, nggih. Ngawi. Sampun ngawi nggih. Status nona nyonya nyanyo. Sampun dobel. Alhamdulillah. Sampun putra. Sampun. Ya, amin. Nah, kadangku sing ageng kata tinggal kudu dhewe. Kenalin deh, gue siapa namanya? Krisfari. Krisfari. Gue kan anak Jakarta, tidak bisa menjauhi. Sri Lestari, yes. Sri Gerdeki Lestari, gue sempur. Yes, aku nuwun. Sedaya kulawarga gue sampun sowan, Bu. Kadang-kadang sampun manunggal, tunggalan. Payu dari segi itu boh. Tapi penasaran karo Kang Masku sing Wiro Suworo ini dikenal lagi. Kenapa kalau pengeran itu orang? Bisan, ini kan gede itu anak lo itu teguh malas sudi. Sampun sarjana pasik Joko ting ting. Dasar genderanya cek. Sabane yo sragen menika pancen bocah sragen. Ingkang ngendang, nah menika saking zoologi kadang kula Mas Anom Untara kendanganipun persis narto sabdan. Kula iki mangke coba. Getah benjang kan Mas ingkang ngasem swara Mas. Ora swara kok mung dhewe kendel dipun panjenengan. Mami kula yanto Mas Bro. Lenggahipun wonten Prasarja Gondang. Prasarja Gondang nggih. Nggih, Gondang Prasarja menika kan dirasa, Pak. Silen ya gede ya tunggu gril direk lupa gril ngidul ngilen sama duki iya nah atur luar pulang buat nyukur gunan dandang gulo Semarang ya mas kan yang lipur anak gulo sering ngantin kami Yogyakarta kan kok ngantin gak mas sakat ya sakatnya cekok biasa oh ngantin iya Nama kau, kau nama apa? Enggak. Alamun siro. Yuk, suaranya kau becek yo, suaranya Pak Sagu. Angga guru kaki. Amelia. Manungsa kang nyata. Kopi ucap babakan tiyang padus guru Mas Yanto nggih. Monggo terus. Ingkang becik martabate insyaallah sokoro lek wong sokoro lek wong apa sokoro lek wong apa ingkang usah mungko mikir pawebeng liyan iku pan
tes siro kurono no kaki sarbane kawono jos jos sangat manyanto tapi mbak ambar mbak nyuwun di dalam Semarang sih. Gambar ya Pak, dasar lentir unik. Ya, sapa sing panen to? Kirno. Sing dicoba kabeh kuwi mesti bakal
Ayo, betul.
jodoh sopo kang pantes sesandingan rawan kongkang kang nyanyi bakang mas cepet sembah ingin kumben kumoh pulau yang mutan kelampang kang dibatus negari Mondoroko yang ditendiko Mondoroko ketaman pengawet sirnanipun putra pembayun kakang Mbok Dewi Herawati awet saking sibuking manah oh Prabu Salipati ngantos ngedekaken Giri Patem Boyo sinten ingkang kuawi mundhuraken kakang Mbok Dewi Herawati boten nama sendik guring pangkat asal guring darajat menawi kakung badhe kajodhoaken menawi putri badhe kangge kadang Sinolawati gunjang janjing langit kelas-kelas katon ler kintang ing alis risang malah gandrung sabarang katulukir boyak mayek aneng jas balik umurmu pare sanggandrung beradalah ini ngopaku garap pihiro hati ya kakang mah yang badik kalau kami menikomong ingin manung-manung satu di mana ilut diyo jowani wani wani ojo diwati kalah cacak menang cacak unggul sami dikun pasti kakang mah ya ngono ayo nyanyi rumahku jadi kita jampangi sama katuan thank you.
Satrio panengah Pandhawa Arjuna kasih Arjuna yo Raden Danaka Raden Danaka pamati pamati kumbal wali kumbal wali biyuk biyuk akeh takon sapa jenengmu ke sanak lan ndhedhot laku yo padring negara diri kadhasar Prabu Sasra Hadimurti jenengmu Prabu Sasra Hadimurti wong kang kaya kowe yo asal kula yo aku kala pambo aku kala padhas tempal wangi-wangi nyedaki negara kripat dasar sumuk nyawamu bosenangan weng daming ilukus dekarpo boi bakal mebu petamanan negara kripat dasar yang wis mebu ngintas diwi eroati soko panjang remeng pram Raden Carto Piroko setiap risani kabran mui nengkul kinam bedempet dosa taning bawono kendel gondwani kemenati waminggat lakon tinjung kerat nyawang ora bakal tinjung kerat nyawang nyawang yang terhati kosok dari bakal lo butuh lah babati wah jodoh kadang sumur pandang mati waktu thank you.
Thank you.
kuning kuning macan gelang wing piring loro bintro semoyo moyo dasar kuning ngemu piring sinawang asrikat langkong kita pamitnya yang panas tidak jaluk panyungun aku dipun mayuh karo adi mungkin bali mondol kok terus konangan itu piye nadya ninggil papan nipo
Adikoro Kakakar Kini Tunganeng Kong Liru Sing Kwini Ponto Anak Tunggir Permati Gede Panari Maning Kuluwo Dini siro bisa ngintasi gawe permati Duko Prabu Sewunyun Duko ingkang ngintasi damel sanes kulo Nanging kadang kulo sepuh kakeng Mas Kokro Sono Niko. Duh, Kokro Sono ini sopo? Kulo pun dejanggan saking ngerti Argo Sunyo Sinuhun Nanging kulo pun Kokro Sono Ya sebuah beti sayemboro Kukasani kulo sakit mintas Kusumayu Dewi Irohati Saking panjang kamulipun Raden Kartoyogo Ya trisang kaburan nanging kulo kinempit-empit Dosang retaning tawon Wilata Ya kok Lanyo-lanyo Kowe ngeboni sembora lu disik matur mawon dening ingsun iki karepmu piye? Sembora iki kanggo tatanan ora mudhas gedhus karepmu dhewe. Nadyan ge bisa ngentasi gawe durung kawan dadi mantune Prabu Salyawati. Nanging ana dalanan iki bakal iso cukup sembora karo anakku si Rawati. Nanging ana syarat. Saratipun menopo diwaji siji anggonmu bakal dadi manten mantene putri kudu diapit papak sakembaran saka gunung kang rupane ayu tanpa cacat kaping pindho jeneng sira kudu nitih gajah putih kang gedene sak gunung anak lalu dari sora bisa netepi Kebanan yang suntangnya, jadi mantunya Prabu Salyawati. Ceritanya aku ki budi doyo golek bojo. Golek bojo aku. Wis ana rintingan manita putra Mandaraka Dewi Hirawati. Ora kuwi bisa mungkasi sayembara nyernakake maling aguna sing jenenge Kartoyogo. Wah. Nek kok ya datak ngramane ki nyalahke aku sebab pancak durung aku kudu matur ing Mandaraka durung diakoni sayembaraku aku bilang ini ndak opi rohati ini ono sarate siji aku nggak gajah ini kongkoloro aku ngatur ke patah bocah ayu soko gunung kan tanpa cacat
nek Gajah Putih aku duwe Kyai Puspa denoto paringan saka dewa nalika aku nurutke Prabu Naga Prasanta. Yen aku golek patah sing ayu tur bocah saka gunung iki sing repot. Kersanipun tak pasrahke kowe. Ngaten. Yo. Sing kenalane bocah ayu iki kok kowe kuwi to. Oh nggih. Pancen pertados saya kula kula nyuwun pamit. Ah nanti gampil mangke. Yen lu nggih nyuwun sangu kula niki. Iya dalan. Senengan bocah. Yo, sing kaya mau hati-hati. Oh, yeah. Krasno.
Oh,
Putranipun Prabu Rama dan Lawa
sumun ngeraken Prak Mandura. Katelas mriki kula mapan ing prajanipun Gusti kula ingkang sinuwun. Prabu Basudewa Trayu Sira Parga. Lha dalan menapa? Lah panjenengan iki sapa asmane? Kula pun jembawan Raden Jembawan. Yo. Abdi Sri Rama. Inggih. Ngene. Aku tak takon. Ana bocah ayu. Dedeke sedeng. Yo ora kuning yo. Ora klireng banget-banget. Katone mlebu macrabahan ngene iki sapa? Nggih. Balek-balek mriku anak kula. Pun Jembawati. Wae. Dhumateng sewu. Panjenengan iki wujude rewanda kok anak-anak kok ayu niku panakmu dhewe apa titipan apa piye? Apa kene iki panti asuhan? Wah. Panjenengan niku kok malah mboten lho nggih anak kula piyambak. Garwamu sapa? Bojo kula Yayi Trijatha. Kelangipun Sawardi Raden Gunawan Wibisana. Anggen kula kala-kala kapatan setunggal inggih menika pun Jembawati sampun termaja putri menika. Monggo ya. Menawi sakniki wanara kok entuk putri ayu ya Jembawan. Mpun to Raden wong menika. Namanipun kabeh jan kok Raden. Ngene lho Tembang. Aku dikongkon kang masku golek patah kanggo nyapit manten. Monggo kudu bocah saka gunung kang panik ayu tanpa cacat apa kepareng. Aku mau ngampil putramu. Ndak dadake patah ning negara Mandura. Oh ngaten. Yo. Nduk. Nduk. Jembo. Jembo. Ya, bocah iki ngopo to ya? Oh, mesen-mesen nang iki dene. Ha, to, penting-penting ngopo. Kok ora semesan karo gendro kowe kok ya. Kok ya pantes iki hubungan karo Pak Dirjen. Ngopo Rama rene lho? Ono tak ngomong bagus iki. Kok bagus iki piye to, Bapa? Kok bagus iki ya njunet kaya kuwi. Jenenge sapa? Ah, mbok takon dhewe. Mun sewu nderek tepangaken jinten rabe. Tepungan iki ya salaman, oh salaman. Kok ati kok. Tanganku digegem iki. Bapak ya wis mentruk. Piye to bapak? Jenengku Narayana ya Raden Kresna. Oh, panjenengan kok sing asma Kresna niku. Wis tau krungu to? Besok ningali dateng televisi menika. Kabar gon selebritis ngono piye ta to? Mboten menika wonten dunia kriminalitas ini kok sambimu elek-elek sir ya ini lho sebuah waktu aku mau jalan dulu karo kowe jelmo dari patah patah ini kok nopo tau rakyat pak wah aku jantak besok banget di patah kowe orang nanti patah ini putri ayu sih di bunga pet nganten ngono kayu oh sing nunggu kalau nganten Bertotek pas mau menikah, weh. Ya wis ngono kuwi. Ya, gelem ya. Masa kok mriko kalih sinten lho, karo aku. Kulo mboten niat mlampah tebing kok rabi. Oh, wis kok tak gendong wis ta. Wah, lha iki. Nek digendong ngamuk kok anak wedok. Kaos. Kok dadi anak ketek kaya. Iye bopo di sampun Raden kula namung manggah semana titip daging satampel gede satetes kalau tanpa kuwi menika kasih terah Raden Gunawan Wibisana nuwun titip nggih Raden ya yo Mbak
Ora bakal ndak sia-sia putramu bakal tak mulyakake inggih iki Raden. Kula mboten saged ngaturaken kancing gelung menapa-menapa. Inggih namung nyuwun ngarsanipun Gusti Mugi Rahayu kangge paduka mboyo anak kula. Ya ya wis ora dadi apa. Kancing gelung apa wong kuwi kok pangane ora ana. Kancing gelung. Ayo dibo ati mangkat di mriki. Yang perlu kawin mudin bae ra kok. Lah, sapa kae? Sudiwa saking sukuning Gunung Mahendra. Tlatah negari Dwara Kawestri nggih negari Dwarawati. Wah. Kok yen tak sawet kok Mbah Marijan to kowe iki. Kuwi nate dados bintang iklan sawetara wis ngene. Sing sampun dangu menika mboten syuting. Kuwi padus pakaryan dados yoga. Ora trometan lho iki wis esuk. Kok kowe nganti kuwi tekan kene iki ana apa? Dawang Sudiro. Nggih. Nggih mriko ora sekun dipun jajah dening tiyang Kancara namunipun Prabu Kresna Pujangga ing negari Dwara Kawestri. Iki ing negari Dwarawati. Sedaya kawanipun sami lajeng saking Prabu Sedulur menpun sami miskin kathah ingkang sami numpak baita numpak perahu pindah-pindah ban rangkat tulung nyayoman Raden sanjo bolopan romyo kulo mangusir ring soko kula kabah wira yo kula iki dalane kamulyan wis Prabu Kresna Pujangga.
Thank you.
wis kali sedo. Jumeneng noter negari Dwarawati dening Kara Dewa. Ben absaken dening bunganing Kara Dewa sanggeng guru tin sanghyang kanika putra. Ingan lo mandhing sing ora nata serna. Sipating Danawa, dadya satriya. Hayong hayong tentang wong sanegari Rahayu Rahayu sanes kolo Bien.